Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Baleni malih wa in aradta futuhan faltazim adaban ma'al masyayikhi wal ikhwani wal fuqara wa ma alayka idzan iltal uluma bi an tu'alliman nasa lillahi alladhi amara wa an tu'anniqa ta'lifan tafuzu bihi dunyan wa ukhran wa tu'ta sa'da wal dhafar wa ma alayka pamalan tawi perkara alaika kang wajib ngatasi sira idzanilta nalikane memperoleh sapa sira al uluma ing pira-pira ngelmu bi antu alima iku kelawan yen to ngajari sapa sira annasa ing manusa lillahi krana Gusti Allah alladzi amara zat kang perintah sapa Gusti Allah, perintah untuk ngajar ya, perintah untuk syariat ya. Rungono dadi ya kula sampean iki nek wis entuk ngelmu nggih ya aja lali napa ngajarno nggih, aja lali apa ngajarno ya, sing diajarno ya sing diisoni ya, sampean iso ngajarno alibata ya ngajarno alibata ya, iso ngajarno fikih-fikih dasar ya ajarno fikih-fikih dasar nggih. Dadi aja sampe mulai ke pondok terus ning omah nggih iku ora gelem madhep dampar nggih. Madhep dampar iku kinayah sangka lapat sing ngene mulang. Aja sampe nggih mulai ke pondok terus ning omah ora gelem ngajar, aja sampe iku. Pak kula bodho, kula kok isin. Aja isin, aja bodho. Ya wong sing jenenge ra duwe ilmu wae ning di luar sana iku sakarepe dhewe dengan PD-nya ya berfatwa dengan PD-nya semacam-macam ya. Sing cah-cah pondok sing tau ngaji ya, sing tau krungu dawuh-dawuhe para ulama ya kudu PD mulang ya saisone ya, mulang sak isone. Sing diisoni ngajari alibata ya alibata ora apa-apa nggih ya, ora kudu wong akeh sing teko, wong siji diajari ya ora apa-apa wis nggih. Bahkan nggih dadi ngaji kok aja ngenteni wong akeh nggih, ngaji mulang iku aja ngenteni wong sing akeh, sing teko akeh ya mulang, sing teko sithik ora gelem mulang, aja sampai kayak ngono kuwi. Nah, kula angsal riwayat niki rumiyin tiyang sepae bapak guru kawula. Ya, kula gadah guru namanya Mbah Kiai Ma'ruf Irsyad tiyang Kudus. Nggih. Mbah Kiai Ma'ruf Irsyad. Mbah Irsyad ya Mbah Kiai Ma'ruf niku rumiyin saking ikhlase tek mulang nggih. Iku napa? Dadi ndokok satir. Ngerti satir? Kain apa-apa lah sing penutup antara beliau ambekan santri-santri. Padahal santri-santri lanang ya. Ora santri-santri wedok duwe satir. Ya. Nek pas wae jam ngaji, ya ngaji bismillahirrahmanirrahim. Ngaji wis. Mulang ngajar. Mbuh iku ning burine kono ana wong utawa gak ana wong, wae ngaji. Dadi ora delok iki cah pira cah sing teko cah. Akeh ayo semangat ngaji. Iki wong pira? Wong sithik, wis tunggal tok Pak Yai. Wah, rasa-rasa libur-libur ora kaya ngono kuwi. Nggih, mboten kados ngoten. Nggih. Terus diwehi satir supaya apa gak ngerti jumlahe, gak ngerti santrine ana pira, gak ngerti. Ben apa ben jaga keikhlasane. Dadi ana bocah ora ana bocah isih tetep ngaji nggih. Wae ngaji ya tetep ngaji ya, iku ngoten. Dadi balik malih teng mriki kok balik nang omah nggih besok ya
saisone maksudnya sampean iso ngajari alibata ya alibata diajari caca cilik-cilik iku lho ya caca cilik mbok adike sampean mbok napa jenenge dulure sampean mbok tanggane sampean ya sak diajari sithik-sithik ya kudu pokok bali apa meneh misal kok sampean dijaluk mulang ning madrasah terus aja mbok tolak aja ya iku kanggo besok niku nggih. Saiki sampean isih ning pondok maka ya apa jenenge wayahe belajar nggih wayahe kulaan ibarat wong dodol iku nggih wong dodolan iku nek ngedol terus ora tau kulaan ya bangkrut suwe-suwe nggih. Wong mulang ya ngono wong mulang iku ibarat kaya wong dodolan kok mulang terus ora tau belajar ora tau ngaji ngene wong liya ning ulama liya ya ora tau mutolaah ya bangkrut suwe-suwe nggih ya kudu harus berkembang terus lah di antara faedahe nggih di antara faedahe napa jenenge ngajar niku nggih wonten ing setunggal hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan ya barang siapa gelem ngajarke ning manungsa apa sing wis diajarke awake Gusti Allah ning wong iku mau maka wong iki apa bakal dikei ilmu dening Gusti Allah sing sadurunge gak ngerti wong iki ya dadi kaya ngoten tipsnya biar bisa berkembang terus iku napa mbok ajarno nggih diajarno karena napa wong kok gelem ngajarke ngilmune sing wis dikei ambek Gusti Allah iki bakal maringi ngilmu sing wong iki urung duwe asale ya ndalah pas maca kitab pas lagi nerangno difutuh ambek Gusti Allah diparingi keterangan-keterangan sing luar biasa iku ngoten. Nah iki diantara rahasiane kiai-kiai ndok mbiyen. Kiai-kiai ndok mbiyen iku rungono. Kiai-kiai ndok mbiyen iku ning pondok ngajine kadang cuman kitab Fathul Qorib nggih. Ngajine trimo cuman kitab sing cilik-cilik nggih, kitab sing tipis-tipis. Ya, tapi begitu balik ning masyarakat nggih. Ya awalnya bertahap juga awalnya kitab sing rada cilik terus munggah meneh sampai Fathul Mu'in munggah meneh sampai Minhaj ya iku ngoten nggih sementing napa gelem mulangno gelem nularno apa sing diparingi dening Gusti Allah terhadap orang lain ya wa malaika idzanil uluma bi an tu'alliman nasa lillahi alladzi amara. Nah jadi ngajar manungsa lillahi krana Gusti Allah, hanya krana Gusti Allah. Gusti Allah zat sing perintah. Ya, sing perintah untuk ngajar, sing perintah untuk belajar, sing perintah untuk netepi syariat niki. Nah, iki penting niki. Jadi mulang niku ojo sampai didadekno apa jenenge tujuan hal-hal duniawi ojo sampai iku. Ya akila iki kula nate mireng sebagian kiai ngendikan Mbah Mun Rumiyan niku nggih Mbah Maimun Zubair niku nek ana santri alumni terus bariku takoni kerja apa cung saiki ngajar apa kerja apa ya nyambut damel apa mulang Mbah duka Mbah Mun mulang iku krana Gusti Allah gak napa jenenge ora gawe kerja ya jadi mulang iku wis diniatno kagem Gusti Allah ya meskipun misalkan kok ana gajine ya ora masalah ya ditampa ora apa-apa nggih mulang terus bariku diparingi tiyang ditampa gak masalah ya tapi aja sampai mulang iki ngarep-ngarep napa jenenge pemberian wong ngarep-ngarep gaji aja sampai ngono kuwi ya mesti meskipun ya pemene kok apa jenenge njaluk pun ya janjane ya pantes tapi ya ora apa jenenge janjane ya oleh-oleh wae tapi ya ora pantes ngono lah ya nek biyen nggih
Ya kiai-kiai nduk biyen niku masyaallah teh ikhlas nggih. Ya, jangankan kok njaluk nggih. Jangankan kok njaluk opah dari ngajare. Ya, kadang dibantu. Misal ning pasar terus bariku ketemu santrine kan brengkot nggawa niku nggih. Terus badhe niku dibantu. Monggo kula bantu kula betakaken. Mboten wis kula betakaken mboten. Lapo soalnya apa? Wedi napa? Wedi kuwatire iku mau iku sebagai apa jenenge hal duniawi yang didapatkan dari ngajare. Ya, kuwatir nak iki aku ngajar ben krana Gusti Allah temenan kok nek apa jenenge dibantu ambekan santriku iki dalam iku kuwatir ya iki kok ngajarku sebagai krana donya. Iku ana sing kaya ngono kuwi kuwatire ngoten. Nggih. Ya. Dan para ulama nduk biyen kathah justru malah nggih iki kula nggih menangi guru-guru kawula nggih menangi guru-gurune. Niku kathah di antara guru-guru kawula niku ya ngajar niku ora pernah njaluk duit, gak pernah apa jenenge mintai duit santri-santrine. Narif ngoten gak pernah. Yang ada iku ada sebagian dari mereka niku nek ana santrine khataman niku malah khataman Quran ya. Khataman Quran malah kei duit. Iki tak kei duit iki bancakno. Dadi gurune sing ngetokno duit. Nggih, gurune sing ngetokno duit. Nah, niku kados ngoten. Ya. Jadi nek saged iku mau. Jadi pokoke diusahakan mulange iki krana Gusti Allah. Ya, mulange krana Gusti Allah. Iki dari segi sang guru ya. Engko dari segi napa jenenge kok misal duwe yayasan utawa ya sing ning kono iku mempekerjakan banyak guru. Ya, napa meneh kok sampean dadi kaya ngono kuwi, maka ya hake mereka ya kudu sampean tunekno. Artine ya digaji sing layak. Nggih. Jadi kaya ngono kuwi ya. Dilihat dari beberapa sisi. Ya, dari sisi guru ora ngarep-ngarep napa jenenge gaji, tapi dari sisi wong iki mau napa jenenge dari yayasan misalkan ya kudu ya menggaji dengan sing saapi-apike, sing selayake. Nggih, iku ngoten. Ya, tapi rungokno supaya sampean iso mulang, iso ngajar krana Gusti Allah niku nak rahasiane nggih tipsnya itu dari Mbah Maimun. Aja sampai nyagerno sangka ya ngajine iku mau, tapi kudu duwe usaha. Nggih, napa kudu duwe usaha. Jadi besok sampean balik ke pondok ya, besok tapi ya iki isih masa-masa ngaji ya. Ya iki saya masa-masa ngaji engko ana munggah meneh ning aliyah, munggah meneh ning napa jenenge ya sing Mahat Ali utawa apa ya. Iki sing masa-masa ngaji. Pokoke besok sebar komondok. Pokoke ya ben iso ngaji krana Gusti Allah temenan. Ya orang ngarep-ngarep hal-hal duniawi. Iku carane pripun? Kudu duwe usaha, duwe kerjaan sing mboten ana kaitane ambekan masalah ngelmu iki mau, mulang-mulang niku mau. Ya, misalkan dodolan, nggih. Kudu duwe usaha. Ya. Utawa nek gak duwe sawah ning ladang, ning sawah macul utawa apa ya sing ngrumati sawahe ya. Utawa usaha apalah pokoke duwe usaha. Nggih, pokoke kadang napa usaha iso kerja sing sifatnya mboten mulang kados ngoten kuwi. Lah adapun mulang ya niku ben iso krana Allah taala. Nggih, paham nggih? Dadi besok tak dongano. Ya iki kabeh hidup dadi wong alim, ya duwe usaha, duwe harta bendane kecukupan ben iso khidmah fokus ning
ya napa sing napa jenenge perintahke dening Gusti Allah Subhanahu wa taala ya iso mulang ya dakwahe ya lancar nggih. Nah, niku kados ngoten. Ya. Jadi nek pengen dakwah lancar niku nggih ya itu harus sudah selesai dengan dirinya sendiri. Artinya awake dhewe keluargane kudu wis kecukupan. Nggih. Ya, nek awak dhewe urung kecukupan iki rawan dituku wong. Ya, tolong gekno fatwa perkara A halal padahal haram. Tolong gekno fatwa engko tak kei dhuwit 1 miliar. Wah, langsung kemecer iki. Iki bahaya kaya ngene iki, ya. Tapi nek wis ngrasa cukup, wis cukupan kabeh, ya atine yang ngrasa cukup, maka ape digremenge wong, ape dius ora peduli. Nggih. Jadi iso menyampaikan kebenaran ya dengan selantang-lantangnya. Ya sejelas-jelasnya. Tapi nek ya dengan dirinya sendiri belum selesai iki ya rawan kaya ngono sangat rawan dituku ya sangat rawan ya meskipun banyak para ulama-ulama dahulu niku wong fakir tapi ora kedonyan ora butuh wong-wong gak ya butuhe namung ning Gusti Allah. Dadi ora kuwatir sama sekali ya banyak sing kados ngoten nggih. Ya, sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.